Kok gara-gara kon nyanyi anu nari lenggeran Mas Uncek kok. Ya. Lenggeran. Iki Mbak Manuhara jaturi jumeneng. Oh, mangga, mangga. Mangga. Turuk, turuk, turuk. Neneng, neneng, neneng. Sing ngendang kuwi kangen karo jenengan Mbak Mano. Awit sawetawis taun mboten pinanggih kalih jenengan. Ngoten lho. Mosok. Nggih. Mila kendangane lak diturahi to iki mau. Sik ditambahi terus. Heeh. Sapa to sing ngendang sapa? Mas Wit. Iya. Mas Widodo. Nggih. Alhamdulillah pripun kabare? Alhamdulillah sae, Mbak Mano. Nggih, alhamdulillah. Gusti ngeparengaken pinanggih kalih jenengan awit timbalane Mas Gendon. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nek ora ditimbali karo Mas Gendon apa ya kelakon awake dhewe iso seneng-seneng wonten mriki. Alhamdulillah. Lah nggih, mila niku dalu menika digawe remen, digawe seneng menghibur sedaya warga masyarakat Gandu. Gandu nggih. Nggih. Jan keng pundi niki wau? Niki wau saking Ngawinan. Ngawi to? Ngawinan. Kok iso ngawinan? Nek Madiun, Medyunan. Nganjuk, Nganjukan. Ngawi. Ngawinan. Lah nggih. Lah iya iya. Ngoten. Iki Bar kok koyo kepayan. enek kucing to ning kene iki. Ngapunten. Kok kaya enek kucing ya? Ya ampun, iki ya wong. Kirik. Oh, kire. Celek. Kene, ayo, ayo. Ayo ayo ayo. Mas Uncek, Rumangsane sini dong, walah, jangan. ketemu Pak Kangko Nggih. terus dialus-aluske. Lah ngapa tra ya aku ki wedok asli kok Terus ya. dijentit-jentitke. Lho, kowe Pamerke bokonge, bokong subalan Wong lho. wong sopan ki ya ngene lho Mas. Sugeng dalu. Ijeng dalu nggih. Lho, harus menunduk ke bawah ngono. Ya Ya ora ngono. ngilangke adat ketimuran. Nah, lak nggih Wong Jawa kudu toh. jawani nggih. Lah nggih. Ngapa to Mas? Kowe iso ngajeni Pak Kangko. Lah nek ora ngajeni aku. Lah ngapa? Lah kowe ndungkruk geng dalu Pak Kangko. Lah apa? Kowe ndungkruk to ngajeni kono. Lah brutumu ngeneki raine ingsun. Lah salahmu kok setengah meter. Lah kok salah setengah meter kepiye lho? Nyan ki ngikuti zaman no. Lah piye? Zamane dimodif iki menungsa tak modif. Dadi iki modipan. Modipan. Oh, jalayak kok ceper ya. Heeh, sekoke dindekke. Lah kaya kowe dimodif to. Lah wong wedok ki ngono Oh kuwi. sik. Kok iki dimodif iki piye? Lah ngomong Mbak kira aku Manuhara kok dimodif Aku lho? kok dimodif piye to? Lah praya dimodif. Lah kok piye? Lampu depane iki biasane iki ya gur siji ya. Kuwi ketok wah, gen ketok apik ngono to. Mbok tambahi meneh to biklet to pokoke. Gen Endi ketok to? nyulap-nyulapi kancane. Lho, Kuwi sine tenanan apa ora kuwi? endi to, Mas? Iki yo, Sing endi? iki lho. Sing endi? Iki. Sing iki sing endi? Iki lho, dudengku iki ngeneki kene lho. Tutingmu ki kene kok ora pas. Iki dudeng kene. Ya Allah driji pot jahe to ki. Wong wedok ki ya ngono kuwi lho, Mas. Nek Ya. ditimbali ki mlakune ya alon-alon ngene. Iya, rasa jendit-jendit kene kaya ngidak telek Kan ae. beda. Iki wanita spesial, iki wanita asli iki beda mlakune. Lah bedane Nek aku mau mlakuku piye coba ora? mau kan ngene. Lho, ora roh nyapa? Hah? Ora roh ngapa? Lah ngopo? Ganjel, Mas. Oh, alah. Dadi iki ngepaske ngono lho. Oh iya. Oh lek iki wanita biasa nek iki spesial. Spesial. Wah, aku ngerti nek kuwi. Lah napa? Wanita biasa ki ngene iki cara bakso ki ya biasa. Lek anu ki metu ndoke dadi wanita spesial. Spesial. Mboten bakso trimo spesial. Lah apa? Sosis nggih wonten. Rene ya to Mas aja ning kono engko darani kucing kok ya. Lah ngopo? Nek kene lho penonton ki ben ketok. Lah piye aku arep ngulatke raimu, raimu ati Raimu dhewe. Pak Suryanmu lho. Awake dhewe gandengan ngene to Madep Rono. Iso kaya patung KB ya. Ibu dan anak.
Pak Ero ngeneng lho. Pak eneng. Ngedetik maju, Mas. Alhamdulillah iso kepanggih kalih Mas Unce. Ya kali Pak Kangkong. Nggih, Pak Wis Kangkong. ora ugi. ketemu. Mm-mm. Wis laris to ya we. Alhamdulillah. Kena nggo bayar mekar. Mosok kowe ya ndek mekar lho. Duwe Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat nek kabeh. Atase Manohara. Lah piye? Tanggapan ra tau prei lho. Lah piye? Kok iso ndek mekar barang ki? Nggo apa to? Lah mbok go apa? Nggo tara wong lanang, Mas. Oh alah. Ya tinggo Utara. ora kok ya. Oh ngogolek. Ngapunten menika teng dalemipun Pak Gendron. Bapak Gendon. Ya. Nggih. Sing ngomong daleme Pak Gendon sapa? Lah ning ndi ta? Nang dalan kok. Oh iya nutup ratan ya, Mas. Teng dalane ngajenge Pak Gendon. Ya. Alhamdulillah menika ndapaken ingkang putra ngundhuh Nggih. mantu nggih. Nggih. Mas Andoko kelawan Mbak Andoko Intan. kalian Mbak Intan. Nggih. Lho, lho Mas. Lah ngapa? Dongakne apa sampean mau? Aku mah wis ndongake ya Apa? muga-muga ayam tentrem salawase. Nggih. Aku Ngono ya lho. ndongakne muga-muga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Mung meling karo Mbak Intan. Intan. Piye? Sing penting ki aja nesunan, aja marah-marah. Ora tahu Mbak Intan ki Iya wong ya, meneng. aja marah-marah. Kulino marah-marah. Kaya aku ya, Mas. Sing lanang ndak dadi jenazah ngono lho. Nek sing wedok ngono sing lanang? Dadi jenazah lho. Oh, bojomu ya marah-marah ta, Mas? Ora gemati. Wong aku mangane dijikoke lho. Oh iya ta. Iya bener. Oh, kula semerep ki ambak ae. Iya. Kula pas teng daleme Mas Uncek to. Iya. Iki lho maem dijupukne ngian. Lho kok orang jupuk dhewe to, Cak? Dijupukne teng baskom niku diudek ngeten kok kalih bojone. Nah, kula ndak mangan ngono. Wong kuwi berarti bojo yang setia. Kayak sing diaduk kayak argo ngombor sapi nyuk. Ngawur. Ora kowe kok ngalemen Lah, mangane tetep dijupukke. Lah iya. Lah nggih lah pripun lah mek dijare tekek dhuwur kok. Ora gitu kok. Salah. Kuduke jenengan ki Mas, Apa? duwe omah ki kuduke ya mini, kuduke ya cilik. Dadi aja gede-gede, dadi omah ki ya kira-kira sak meter persegi. Lah kok umpamane jumbuhke karo aku Ya omahe. iya ta. Lah kowe kowe arep dolan nang nggonku, mosok sirahmu tok sing mlebu. Oh iya ya. Terus nggonmu anclung-anclung ning jaba lho. Cuathek girek pra bosok kowe. Ya jenenge nomah ya sak lumrahe to. Momo iki omahe cilik ngene. Heeh. Aku teng ngene. Mas Uncek. Yo berangok-angok tok. Mas Uncek teng pundi? Aku nang kene. Oh alah ngoten to. Terus Lah iya mosok sirahmu tok sing mlebu. lho lek dilebokne kabeh ra sedeng to Mas? Yo ora sedeng omah cilik. kok. Lebokno. Mah. Wah, Nyapa? gila nih. Lho Mas sak meter persegi mosok wong loro ora sedeng. Yo ora sedeng. Lah kowe modelmu Jajal. kaya gajah kok. Gede kok. Aku gandrungen kaya Mas Handoko karo Mbak Intan. Heeh. Gandring. Gandrung kupinge. Pitik opo gandring. Lah Mbak Manohara lah sering tindak ning bergandung ini to. Nggih. Kene iki cedhak to. Nggih. Mula kene ku apal kabeh kalian jenengan nggih. Apal semua pergi langganan kawak. Weh. Zaman aku tasik dadi lanang riyin. Heeh. Nyucuk lampah niku turut mriki. Weh ngoten. Dadi mboten asing malih nggih. Mboten asing pun biasa. Heeh iya. Sapa langganamu? Kok kathah mriki. Pak Gendon ngono kuwi. Ya yo kuwi termasuk aja omong banter-banter. Serene bojone. Kok tau gandeng karo kowe ya? Lho, piye? Pak Gendon tau gandeng. Mboten kula ngeterne Mas Gendon niku lho. Heeh. Peyuh biyen edokane aku weh. Tapi saniki mboten. Ya. Saniki wis mari kok. Iku iso bubrah wong omah-omah dikira tenanan. Ben kok ben gelut karo bojone. Ayo saiki dinembang wong loro ayo kuwi Ndang, gelem Mas. ora gelem digandrung. Aku gandrungan Mas. Endang. Jaya kosek. Jarene wong lanang cilik-cilik nek kowe ki lanang. Iya ya sabar to sik. Wong kene iki cilik kok kene iki ya normal kok. Lho, masa Mas? Kon gandring kaya ngene. Lho, masa normal? Normal rumangsamu. Ngono to Mas? Iya. Lah aku mbok kira apa ora normal, aku ya menungso normal lho Mas. Tenane. Iya. Normal kepiye? Yen kowe wong wedok lho. Piye? Aku mau ngerti nang kono nguyuhmu tok ngadeg. Kayak mau ngadeg terus mbok getak to. Heeh. Terus aku langsung lungguh. Terus Lah kok kecocok suket. Ya perih deh.
Kuwi tau nguyu ning nggon pas truk mandeg ngono tau kok. Lah pripun? Niku lho takon kok. Piye? Aku ki ya jaman semono ki ya tanggapan ning lapangan to, Mas. Heeh. Arep nguyuh ki ora nek toilet, panitia ki ya kurang ajar ora dicepaki nggon nguyuh aku. Terus? Enek treke Pak Kangko tak uyuhi ae. Heeh. Mbok nguyuh treke mlaku, Mas. Lah terus kowe piye? Ya tak tutne. Lah pokoknya ya ora ya banter treke lho. Lah piye mbok ngono ning guriku Pak Kangko kok. Heeh. Kuyuwan to. Barang ngetutke truk mlaku ki iso uyuhe ki iso nulis Jainul. Jenengan kaya. Apa ya ana wong yo iso nulis. Ayo, Ayo, Dak. Ya. Gentenan karo Bantu Mbak kan. Manu. Heeh. Sembarang. Endang to. Kusik to. Perasa. Ya yo gelut apa piye? Ora, kusik aku arep nyiwel ki. Lah Piye? siwelen. Ciwelen lho kene mosok nyiwel kene. Endang to, Mas. Duh wong ayu. Sing mbok inget iki aja kene. Lah ngopo? Kok yo kene lho ra ndangak-ndangak. Nah. Pegel aku. Ya tak gendong ayo. Kusik. Sondang to. Iya ya. Aku Ora sing dicekel kok iso ngenjer bokong ki lho. Sing mau cekel lho. Nah niki penak, aku ki ya penasaran ki kok enek apa ora. kusik. Oke tak yo enek kok. Ya enak nak kita cilik. Aku ngene iki malah kaya menek wit randu lho, Pak. Anu sinten sing badhe tumbas kethek? Menika ketheke sampun lulut. Matur nuwun lho, matur nuwun. Matur Ayo nuwun. ndang to, Mas. Iya kusik to. To menengo. Lho, kaya menek wit randu to. Aku mancik pang lho iki ya. Kok iso pang kuwi lho menengo sik kene. Nah, Geblak iku. ora wis to menengo. Kan kita seimbang ngono Ngene wis teteke. meneng wis gocekan aku kene meneng. Bayo. Ayo kene numpak nguri kene. Menengo to. Manuk kusik to. Oh, iki apa? Gue pepet-pepet ki. Nyapa? Rapopo. Apa padha lanange jarimu? Iya nek aku nganti geblak rono. Kene ayo numpak nguri wae. Meneng kene lho. Mama. Ayo numpak nguri kok. Sik ora wis ngene ae. Ndan cepet. Mama. Manut, Bra. Iya. Kene. Kene ya. Kene. Ndang ayo. Jangkrik. Ndang ayo. Ayo ndelok wayang, Pak. Ayo ndelok wayang, Pak. Ayo ndang ayo. Peputane. Aja obah ae. Lah tanganmu wek kowe. Ati. Iki nyapa to, Mas? Tanganmu. Aku ki yo golek gocekan pil iki ben gak ceblok menengo ae. Menengo to. Ayo ndang. Kaya ngene wong nandang asmara. Mas Wit. Iki putrane jenengan. Iki hasilmu karo Pak Widodo ngene iki. Heeh. Mas. Piye? Iki gilan ya. Lah, apa? Jare padha lanang kok iso uget-uget ki apa? Mom Don. Kah, Uget-uget apa? kok ya iso modot ya Mas ya? Ya ora enek lho ora nek. Nggih Emang bola. aku lelaki apapun. Nggih bola apa kowe? Aku nggih bola HP. Engko enek curute. Ya ora. Nggih bola apa kowe ya? Orang-orang. Lho, orang-orang kok atos. Oh ya ngono ki orang-orang kan mengkak ngono dadi atos. Kau, tang. Apa wi? Kowe iki mek ngono wae. Tenanan. Opo wi? Apa ta? Ah, paku ngarep ngono ben. Waku Seneng. dewe. Tenanan to. Mbah ya digodali tenanan ngono lho kok. Datan kinggang. Sik to, cakepane lho. Iki Nyidam bawa sari. bawa nyidam sari lho.
Nyidam sari teko sido asih. Dede. Nah. Jawa. Yo, sana merengawa cetokon jadi nyapa to ora alon-alon ora kowe sampeyan nek mah apa bengkel to kowe? nyapa Mas Kowe kok koyo nggo dongkrak ngono to? dongkrak apa Lah iki aku lungguh nang kene kaya dongkrakan lho. aku dhewe yo lanang kok Mas kamu ayo Mas Handoko Kapan? Mas Handoko, apakah kamu cinta sama aku, Mas Handoko? Ya coba bandingi karo Mas Handoko to. Piye? Apa enek Mas Handoko kok setugel ki lho. Ya totok maneh iki cintane Mas Handoko karo Mbak Intan ki pertama ki ngene iki. Oh ngono, Dik. Iya, Dik. Umpama besok sampean pengen duwe anak pira, Mas? Anake loro wae, Dik. Aku pengen duwe anak 10. Bayo, Dik. Aku ora mampu. Aku tuh mampu. Aku tumbas obat ning perapatan Bergandu. Obat apa kuwi? Obat apit. Anu loro wae, Dik, aja 10. Engko gruduk kapake malah cilaka. Ya wis loro. Tapi ana ndase. Ya ana to. Ndase gedhi. Ya kadang enek sing gedhe enek sing cilik ngono wae. Mak Dikompleti. cilik kae, kok aku nek ngeden lara nek gedhi. Ngeden liwat ngendi. Ya tak maneh iki wedok ngono lho, Mas. Liwat. Isane nyapa kok ngono ki. Nona. Umpamano Nah koda Wah, jane nyoro wedok luar biasa. tanpa prahu sasat. Oh tibake kowe iki ya banci to. Apa enek banci setugel sing arep nyanyi sapa? Ya ora ngono. Kan ya enggak ngono tok harus multi talenta ya ngrias ya apa. Ya iya. Pikiranmu jelek sih. Apa ya iso ngene. Sing ngene ae. Pengen dadi banci. Ora. Ayo maju rono rene. Mbasa ngono Mbak Intan karo apa ki jenenge karo Mas Handoko niku terus melahirkan Mbak Intan melahirkan terus duwe anak. Kowe macak dadi cah cilik. Ini totok maneh. Hah? Menengo. Heeh, sone duwe anak ki ora kaget carane ngumpeni cah cilik piye. Piye to Ki? Wis ta meneng. Aku dadi Anake Mas Handoko karo Mbak Intan. oh, mau Mas Handoko saiki dadi anake. Aku dadi mboke. Metu ngendi ki mau? Sik, wonten ya jenenge anak kok ya. Meneng. Alah anakku, rupane kok kaya munyuk. Oh ya mboke kaya beruk. Yalah. Iya kok iso nurun Mbah Gendon ya. Yalah. Jantenan. Menurut Bandon. Wis meneng nang kono wae. Anu, wah ngompol kathoke dicepet kathoke. Ngompol. Piye? Aku ora rangkepan kok. Ora rangkepan arep cepet iki lho. Ayo meneng wae kene. Apa le? Apa piye mi? Sik tak uyekne sik. Ini meneng. Wes meneng. Anu Mas Handoko. Tadok maneh Mas Handoko jenengan, Pak. Piye tan? Tulung nganu pepeane nika jenengan tasi, Mas. Oh nggih. Putran. Migato. Wong etat. Cik kok. Cepetan. Ora iso bali.
Enek kemponge to, enek kemponge enek to. Iyalah. Kaidan. Aku cemes karo gender. Sik ta meneng. Iki apa? Masa Mas Andoko ndek anak munyuk lho. Lek kleru Ngawur lho. Ya meneng ta sik. Nah. Piye? Tekan ngendi bawane? Karo bawa Kurang kandel wedake. tanpa perahu. Piye to le piye? Sat-sat cara ing Jaladri angkat meneh. Nyidam sari as Pak Kangkon. Dalam. Kula badhe nitip anak kula niki teng panti asuhan nggih. Oh iya iya iya. Heeh. Neng endi? Non Neng endi lek nitipne? kok teng Muneng. Heeh. masa abot nggon muneng ki nggon apa kuwi? Nggon indah. Engko tak Oh, duduhi. panti asuhan sing apik kuwi. Aku medhok ae aku. Tak kek kene wae wis kene meneng. Heeh. Mamah tak nyanyi dhisik, kene, lungguh kene. Oke, Mama. Nah, gak boleh, Reh. Rewel. Senyumnya mana? Cantik. Lagune apa? Langgame Ah. monggo kersa. Niki wonten pamundhut mbok menawa iso diaturke Mbak Mano. Inggih. Mula saking Mas Tulus Cikarang ingkang nyawer 100.000. Alhamdulillah. Ngebiar malih Mas Kangko nggih. Nyuwun lagun kangening ati. Nah. Ugi menika assalamualaikum nggih waalaikumsalam. Lali katokan. Niki saking Pak Inanda Peleman Gemolong Seragen ugi monitor datang kantor. Nderek monitor Mas Kangko ningkring munggur Siwalan Mojogedang. Oh nggih. Salam kagem Mas Uncek. Nggih, Waalaikumsalam Mas Nggih. Giono. Ya. Sehat. Iki kapake neh. Meneng katokan. Niki lho, katoke anyar niki lho. Nah. Iki apa ta iki? Katok gajah. Iso muni. Nggonmu kok iso muni ya? Ya iso. Nggonmu muni ora? Sing isor sing muni. Wis ning kene wae. Ayo apa iki? Langgame Nyidam Sari. Nggih. Katur Mungkin dangdute Mbak Intan. kangening ati nggih. Nggih, siap. Nggih, mungkin saged dipun bantu kalian kanca-kanca Waranggana. Pas dangdute engko dibantu karo Mbak Wiwik karo Jumpe. Mbak Mayang. Oh nggih. Ya. Nano yuk. Upama sliramu sekar melati aku kembang Nyidam Sari. Upama sliramu margi wong bagus aku kang bakal liwat
Iya. Ya. Tadi Pak mboten penak awak niki. Sapa? Kula. Weh, ngopo kok iso Ora lara penak. layak kok gegere kerokan. Nggih, ketingale nggih pun wayahe ketingale niki. Wayahe ngopo? Wayah apa? Niki tanggal pinten to? Tanggal 3. Telu. Biasane duweres lho aku tanggal 3 ki, Mas. Apa? Tenan lho, wong wedok ki ngono kuwi ta. Iki aku enek 3 sasi ora blas sih, Mas. Kok gek meteng. Aja to, Mas, aku wedi aja ngono. Bayo kaya ya oh. Engko aku didukani ibu lho, Mas. Aku iso didukani ibu. Lah piye? Lah kowe meteng karo sapa? Lah wong lanang kok meteng ya seneni kok ya. Oh iya ya. Aku nek gaya to. Wis tok men kok iri. Kamu. Mulane kowe edhem ki sing biasa wae. Lah piye? Mbok ya ngono wae. Nah ngono lah kowe. Ngono. Lah tak ya diayok-ayokne kok ya. Wong kene iki ngerti aku ngene iki wis kemerjot. Boyo. Lumayan ngono to, Mas. Kemerjot. Lah piye ayune kaya ngene kok petengan pra ya wong pengin padha ngingeti aku. Iya ngon petengan asline ya bosok. Asline apa? Bosok. Panik kowe karo aku. Ora. Mboten, Mbak. Mas, anu Lek. Piye karepmu? Anu agak delok piye. Oh cah cilik tak lebokne neh lho kowe kok. Gah. Engko nggonmu dadi pirang-pirang kok. Iya. Wah, gila deh. Nalikane raya dalu atiku lam-laman sirawang Dangdut masuk kangening ati yo. Mayang kelawan Wiwi Irnawati jumeneng. Dua kali Mas Gogo. Ya, yang kedua Samboyo. Turu wayanganmu ngeritiku Sapa rina wengi tak yanti bobot rasa kangen ora bisa mari amung sira kang bisa nyambani Masa dadak ngono kuwi? Iya ta. Terus wae. Ngono. Iya ta masa wis yang masa ngono. terbaru Nah ayo.
Serindu suwe lamasih karo aku doang bagus bebujan aku ati susah mung pangan sliramu Rasa kangen ora bisa mari amung sira kang bisa nambani Sumanding ana ing sisihmu. Yo, joget ya. Oh, Budaling Turangga Yaksa.
Koprol. Hei, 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 hei. Koprol Mas, rono Mas. Koprol rono Mas. Nyapa Mas? Nyapo-nyapo piye? Nyapa? Kowe ayo-ayo ae. Kene nyokot untuku. Ha. Api apa cangkemku kram mo api. Aku tanggap meneh bae api. Alah alah. Cangkemku kram. Kan Oh, kan cangkem cangkemmu kene kok. sing penting ora cangkemku. Bereng.